Lahan pasabinan ing laladan pasir pesisir Kidul, bebengkon Bantul, dumugi sak menika tasih dipun ginakaken kangge nanem maneka werni komoditas pinunjul kala wet budidaya brambet, saya menika jinis lokal menopo ini varietas Thailand Tanaman brambet ingkang dipun tanem dening Yusuf warga Samas Bantul menika mujitaken brambet varietas Thailand. Tanaman brambet ingkang nembe umur kalih dasanan dinten menika pancen sampun dados komoditas unggulan dipun tanem ing saben lahan pesisir Kidul. Saat pun, Yusuf sesarengan kalian kadang tani sanesipun sami nanem polowiju nanging lajeng selang-seling kalian brambet. Saket kauntungan brambet mujitaken sesambeling komoditas olah tetanen ingkang mikoleh asilipun. rambat ingDI-kataipun dipun tindakken deningkadangdang tani ing posisir Bantul. Kaekkti tanaman berambat saking bantul menika ketinggal subur sarto pecan siungi punugi Langkung katathah. Berambat varietas Thailand ingkang dipun tanam menika saged dipun unduh sak umur pitung doa dinten. Manut etangan, tangan saben setunggal hektar saged medal kali ton langkung. anging Imanipun beten stay kang tani sakitd bud berambet kanti geden jaan saben seum pesagi be pawitan kirang langkung kalih doso yutonan sak samunipun panen dipun tebas tiang pajeg kawan dasanan yuto mekah menair ginipun sayae pengaing berambat ing pekenan kang kala pancen inggil Han kosowang Sulipun anjelok, ngantos jallari kang Tanituno makatan palapurani pun Adi Nugroholan endah no.